Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biarpun hujan masih tetap kompak ya Ibu, Bapak. Tetap semangat ya. Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat pundi mriki wau. Glinda. Balong tambah nggih. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah ugi Mas Manten kalipun Mbak Manten mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Amin. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari sumangga Kang Mas paringi loro sesigar. Selamat malam warga Glida. Iya Kang Hare. Baik ya.
Lagi lanjut, masih dilanjut. Meskipun hujan, tetap semangat nggih. Oke. Mas Jono. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Ning Nur Fadilah, matur Nggih, suwun. Kang Mas. Kalau jenengan sampun ngaturaken loro sesigar. Loro sesigar. Tembang Banyuwangi. Nggih. Nggih. Kalau wau ning Menok Wulandari nggih sampun ngaturaken matur sebanuwun. Nggih. Dumateng Bapak Sohidul Hajat jeneng. Dene punapa dalu niki anggrawaken Budi Wijaya. Budi Wijaya. Dalam acaranipun Walimatul Kemanten. Nggih. Nikahaken Kang Putra. Nggih. Nggih, langsung kemawon. Diparingi kesempatan panjenengan Bapak Sohidul Hajat ning Nggih. Menawi Bapak Ibu yang punya hajat, barangkali ngersakaken menyumbangkan tembang lagi ngerasaaken lagu atau lagu tembang. nopo tembang, monggo. Nggih. Sebelum minangkani pamundutan dari bawah ning Nggih, Mas. nggih sampun wonten nggih menika Sabu Watu Blorok Abbas Sabu, nggih. Suyudi yang diminta tembangnya Mendem Wedokan. Oh, nyuwune mendem wedokan. Dari Bapak Suwiknya seperti biasa podang kuning. Dari Senengane sing manuk-manukan nggih, Mas. balung jerambah ditunggu Bapak nggih. Nggih. Yuk pripun panjenengan Bapak. Pripun? Jangan Bapak terasa. Ibu. Dereng siap niki. Dereng. Dereng panas koleke. Pripun? Dereng. Yuk langsung kemawon. Nggih. Yuk. Napa Mas Jono? Pinakane pamundutan Babeng Abah Suyudi Mendem Wedokan. Oh, mendem wedokan. Ana apa le bengak-bengok karo udan iki ya? Aku jaluk dikawinke. Ambek sapa iki? Mbokku sapa iki? Sapa Saya. mbokku iki? Yang gemoy. Oh, ya gemoy. Yang Ayo. gemoy. Ayo. Karo sapa Rungokno ya, rungokno mbok ya. Iya Mas. Sing penting semok Apane? bokonge. Oh senengane wong ngene iki lho, ya kan? Ya. Yo. Ya, ya. Simbo weteng kuluwe ana ketan aku pundutno. Simbo aku wis gedhe ana prawan coba lamarno. Ayo dong. Boleh ketane apa dicampuri klopo parutan tole rabine kapan paling pasti golek
simbok pedhe kawinan aku iki mbok wis menduwe doa aduh cipok rapi turu awal pengen pengen ketemu ora gampang jejodohan kudu bisa golek sandang aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya doa matur suwun dari Abbas Suyuti nggih. Nggih, alhamdulillah terima kasih untuk penontonku semua yang ada di sini masih semangat biarpun masih hujan ya Mas ya. Semangat semua ya. Semangat. Semangat, tetap semangat sih. Nggih. Biarpun diguyur hujan tetap semangat boy. Demi Bapak Ibu Sohibul Hajah nggih. Nggih Mas. Nggih. Pripun iki Bapak Ibu Sohibul Hajah? Dari Mas Manten atau Mbak Manten? Nggih, dari Mas Manten ugi Mbak Manten. Dipersilakan kita menawi kasih ngersakaken lagu campursari sumangga. Nggih. Ugi Mbak sinten iki namanya? Dinda kalian Mas Friendly yang selalu mengikat janji suci untuk mempelai berdua. Nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, yang selalu diimpikan untuk mempelai berdua. Amin. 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 Nggih. Alhamdulillah Mas. Pripun nak? Dalu mriki hujan masih air Mas. Masih air. Dirimu tetap miliknya orang. Dari Saudara Budi Wijaya tetap semangat. Nggih. Mengikuti terus walaupun hujan. Walaupun pripun? hujan. Pripun iki mboten wonten apa enten? Oh niki enten Mas, dikasih supan Mas. Yuk, dene Bu. Supportnya Mas. Ya. Goyang Budi Wijaya. Bapak Ibu Sohibul Hajah yang diminta nopo ugi Mas mantennya, Mbak mantennya. Jano ayu Mas. Ayu Pol. Nggih, kayak kula be. Tahun yang 4 tahun yang lalu tapi. Ya, dirimu masih kecil. Nggih, saiki bedah. Soalnya dikumpul. Gak apa-apa Bu ya, si penting pakai semok ya Bu. Oke Bu. Oke, sampean boloku pokoknya. Ayo no ibuke ngersakaken apa no? Nggih Mas. Nggih. Niki yang diminta Taman Juruk. Taman Juruk. Nggih. Nggih langsung aja Mbak. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Terima kasih atas bunga-bunga sosialnya. Yuk. Monggo, Taman Bu. Juruk. Taman Juruk.
sih. Selamat Bang Taman Jurek, request dari keluarga Keluarga Ibu Ibu Haja. Iya. Yang diminta apa lagi Ibu? Monggo Mbak Manten, Mas Mbak Manten. Manten tadi yang belum, yang diminta apa Mbak? Untuk Gak apa-apa, yang saudaraku, diminta apa? saudara Budi PP Wijaya tenang apa? dulu. P apa? Oke. Mas, Tripono. yang diminta PP apa? Nah. Nggih, Nggih Trajatim iki lho lagu seneng kamu. gadis Kalimantan. Untuk tanggal 18 Agustus wis entekno dhuwitmu pokoke. Dalali lho, Agustus. Monggo delewong yuk. Yuk. Gadis manis Kalimantan. Delewong sikap. Senyum tipis nan menawan, dia manis Kalimantan. Maula-ulun tak bayang-bayang. Yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maula ulun terkesan sepanjang malam. Senyum tipis nan rupawan, gadis manis Kalimantan.
Z, gimana? Lagi? Mas. Gino. Hei, ki ada yang datang. Siap tuh. Neng Ika Rempong. Pen gak kangen ah, Mas, sampai suaranya Mas. Ya kangen pol Nah makanya. iki ya, wong ndung ini iki pungan. Jane nek kena dibakil lo ya jenengan wakil lo dulu. Saya. Ayo nang berjuap sayang. Nggih monggo disapa Neng Ika. Wong ayu. Bu Win sampun. Raugi Bu, ale nelponi aku sedina ping 3 ping 4. Dikasih Neng monggo. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kangen ta mboten ambek aku? Kangen nggih. Oh, luar biasa. Terima kasih Mas Jono, Mas. Pripun Neng Ika sayang. Lho, nggih kula dituambahi terus ya. Aduh, Monggo. sembah nuwun nggih Mbak Win. Mas tak alam benjing malih. Nggih, pripun Neng? Niki wae ada request apa? Nggih niku wonten dari Drambah Podang Kuning. Oh nggih. Juga dari Mama Nini Neng memilih setia. Nggih niki wau Bu Win tas enten 1 sedingin salju. Sedingin salju. Nggih. Bu Win niku kang kegongan hajat nggih. Nggih Mas. Oke, dikasih sedingin salju. Niki sing pun dirin. Dalam. Rek bengak-bengok ae. Gini iki karepong. Nggih Mas. Sedingin salju. Nggih. Spesial kaki ibuke. Ini di telepon ping 10. Mau lo. Lagi Mas, Iya. Mas. Iya, kalau main nih, gak usah kasar-kasar. Niki biasa nyetrum dhewe ya, Mas. Gak usah. Aku mesake. Niki mau dosan nggih ngoten kena-kena ya, Nak. Tapi biasa nyetrum dhewe, Mas. Oh, ngaten nggih. Yuk, Delemo. Telepon sudah siap. Siap, Bun. Tare, Mas. Mas. Mas.
SA Audio, terima kasih. Percaya nih karempong kok. Lupa-lupa ingat Mas niki mau. Ya apa-apa, tapi tetap lancar. Iya Neng. Nggih Mas. Tidak mengurangi rasa hormat. Neng karempong sakjane sudah cuti toh. Sampun cuti Mas. Berhubung tugas yang harus dilaksanakan, jadi malam hari ini harus datang. Wajib ya terus Mas. Wajib. Kalau nggak hadir, waduh, kena klaim juragan. Kula ben dinten diteleponi Mas. Ngoten gini. Isu awan sore bengi. Harus hadir pokoknya. Lah nggih niki wau nggih ngoten. Nggih. Nggih Neng, dilanjut, monggo. Napa Mas? Tasih wonten podang kuning. Oke. Dari Mama Nini niki Neng, memilih setia. Niku informasi dari Delewung Duet. Berhubung cowoknya gak ada, diganti apa? Manut jenengan. Manut kula. Nggih. Nggih gampil niku. Ten mriki wau enten jambu alas Mas. Jambu alas. Nggih. Podang kuning dulu Neng, kita selesaikan. Oke, siap. Oke, dari Balung Jerabah. Yuk, monggo. Agawe pikirku
Gening. Nggih Mas. Alhamdulillah Mas, meskipun Jawa tetap semangat toh nggih. Semangat. Tetap semangat toh nggih Pak nggih. Nggih, tetap semangat. Nggih. Yes. Yuk, tadi ada yang request Jambualas. Jambualas dari Sawung Galing. Yuk. Yuk. Barengan mata beling hari ya tak tempiling. Barengan mata beling hari ya tak tempiling. Yuk, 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 yuk. Digoyang bareng bersama Putri Wijaya. Melu aku nonton ludruk, ludruke Putri Wijaya. Kelingan manis seseueun. Terus kelingan. Kelingan rawat kemuyun. Desa olahan kasih sayangi. Kalau batinku lakon dadi bojone. Melu aku nonton ludruk, ludruke Putri Wijaya. Sayange wis suwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelokso rasane ati. Yen aku Akhirnya. ora kelakon melu duwe. Ya. Semua tangannya digoyang, tangan di atas, goyangkan di badan, semua teriak ludruk. Jambualas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirembuk. Ya. Sumpah ning batin, yen kula jadi kawin, atengan hati, ora bakal lulu ganti. Ya. Asong, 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 asong. Sumpah wis janji, rambut rondo anak siji. Tegari ngati, ora bakal lulu ganti. Jambualas dik manis rasane. Manis rasane, Nada silat tanteni radane. Ayo teriak bareng. Manis eseme. Terus kelingan ramah bebuyune. Tresno lan kasih sayangi. Karep hatiku lakon dadi bojone. Putri Wijaya, ludruk masa kini. Jambualas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirembuk. Sumpah ning batin, yen kula tidak dikawin, atengan nyati, ora bakal lulu ganti. Ya. Sumpah wis janji, arep sehidup
Iya Bapak, terima kasih. Ket biyen Mas. Iya. Nggih. Pripun Mas, kirang pinten lagu? Iya. Umi Gede dari jauh-jauh yang diminta apa nih? Lukaku. Lukaku. Heeh. Walah. Oke, dari Mami ini Nggih. pun delebu. Pripun digantos napa? Nggih mangke di bedayan mawon, dipikir Oh, bareng. nggih. Siap. Nggih. Nggih niki Untuk Umi Gede dari Umi Gede. jauh-jauh nih, yuk. Nggih. Kita kasih Lukaku. Nggih niki juga spesial untuk Mbak Ika Rempong lho Mas. Ya. Anggite Kak pengen kluget-kluget dek kene ta. Sajane sudah cuti loh, Nek. Nggih, Mas ya ndek oman ningali, Mas. Terus? Tetep atine ku ndek kene, Mas. Gak tega. Alah alah. Anake lo mesti sendut-sendut kok. Gak tega dirimu. Delebu yuk, monggo. Lukaku. Singkat. Iki lo, nek Ika Rempong. Iki lo, nek Ika Rempong. Singkat yuk. Dengan umat Ibu Dewi Jaya. Oh, ah, oh, eh.
Barangkali pemulutan request dari Umi Kenti. Oh nggih. Sampai saya nih. Gini, tak kasih waktu tinggal satu lagu. Pripun Mas? Oke, dari tuan rumah nih. Oh nggih. Terakhir yang diminta lagunya Kelaran Dupa. Astagfirullahaladzim. Ibun. Kelaran Duka. Saya hanya menyampaikan doang. Kerana duka. Mas Jopan. Oke. Dari tuan rumah. Oh nggih. Yang diminta kerana duka. Rana juga. Merana niku to. Nggih duka tok niki. Oke. Oke, ngapunten niki nggih tebak terakhir gini iki. Nggih. Mangke saged pinanggih dalam acara Bedayan Serba-serbi. Serba-serbi. Durasi waktu kita bagi ning Nggih Mas. manajemen dari Abah Didi Perwanto. Kita bagi-bagi waktu. Nggih siap-siap. Nggih. Yuk, deliver. Merana. Wow. Memang merana. Kalau putus cinta. Tepuk tangan dulu ya. Merana.
Terima kasih. Oke, lingkare wong Rana Duga tembang terakhir dalam acara Campur Sari. Oke, Mas. Nika dari perpinakani Mama Nini nggih, mangke di acara Bedain Serba-serbi. Lagunya ditentukan nanti aja deh. Oke, siap. Monggo yuk perform terakhir. Seperti biasa. Dirimu duduk aja. Pasti saya duduk, Mas. Turun ke Budi Wijaya. Ayo, yuk. Solo. Jos, jos. Oh oh. Oh oh. Awas, awas. Ayo, Lek. Awas. sutra tak belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira Arjuna baku sing
awan bengi rabi solali tansah eling esemu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu apa dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong tua ngombar sujono tansah ngira aku wong durjana